Hongi laheng astuna masidam. Mengko to dhisik cantrik cantrik Antasena. Sowanmu adoh tak awe cerak saya tak raketake. Prasasat kaya sedya tak rangkul-rangkula yekti aku mung bakal pitakon. Piye pawartane para cantrik? Cantrik Antasena. Ya Sang Panemban. Pangestune Sang Panemban. Para cantrik ing gerbang sore kene siji wae ora ana sing mrengkang dawuh. Malah ana saka panduluku saiki malah akeh para cantrik sing kepengin padha suwita ana ngarsaning Sang Begawan Sabdawala. Kepengin ngangsu seserepan lan ngudi kawruh. Oh ngono. Ya, yen ngono banget tak trima ya cantrik Antasena. Ya ya Panemban. Ora lali aku ngaturke bekti ya Panemban. Ya tak tampa tiba padha-padha. Prayogakno nggonmu lungguh. Kaya-kaya wis ra kurang prayoga nggonku lungguh Panemban. Durung suwe nggonku rerasanan iki pertapan gebang sore kok ana dayoh. Mengko dhisik. Kisana lungguh kang satata. Kejaba aku ngaturake sugeng rawuh, aku uga ngaturake pambagya. Raharja to Kisana. Kepareng rawuh ana pertapan kene. Duh Sang Panemban. Awit pangestunipun Sang Panemban saha kasembuh pangayomaning Jawata. Sowanipun dasat kawula lulus raharja mboten wonten alangan satunggal menapa. Kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sandhap pepadhanipun Sang Wiku. Ya, banget panarimaku. Dene panjenengan ngaturake sungkem nanging rehne aku mung jejereng wong cilik. Mula ya wis tiba padha-padha wae. Lan ora jeneng aku iki tambuh nyatane. Ya iki. Lagi iki aku iso wanuh panjenengan kuwi jane piyai saka ngendi? Lan sapa sing dadi asmamu Kisana? Duh Sang Panemban. Menapa paduka dereng nate uninga dhateng dasat kawula? Gajake ya lagi sepisan iki. Aku weruh karo panjenengan. Panemban. Wetawis sampun dangu anggen kula cecaketan kalian Sang Panemban. Wiwit kula taksih lare ngantos kula malah dados manggala senopati, paduka Panemban tansah ngemongi lan ngayomi dhateng kula. Nanging sareng kalenggahan menika paduka Sang Tapa dados brahmana kok lajeng ketingalipun supe dhateng kula Panemban. Wilah. Wong nyatane lehku ngerti karo panjenengan ya lagi sepisan iki kok Kisana. Nggih. Yen ngaten menawi Sang Tapa saestu dereng pirsa dhateng kula sawetawis kula badhe nggladhahi wanuh ngulang tepang. Nggih nderek pitepangan estunipun kula menika saking Karang Kadempel atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya dene nami kula pun Ki Lurah Petruk kantonge bolong Panemban. Asem. Sithik ning tengik suaramu. Apa kowe wis tepung karo sing jenenge Petruk? Nggih, sampun. Wong endi? Wong endi? Petruk kuwi sapa? Wong endi kuwi? Saking Karang Kadempel, nggih Karang Kabolotan. Bolot. Bolot iki nggon ngendi kuwi? Ora wani ro bolot bengi iki bosku bolot soalnya. Nggih, Karang Kabolotan menika panggenanipun Petruk kantong bolong. Nanging dinten mangke Ki Lurah Petruk menika kadosipun nembe kesah. Ketingalipun kok sak menika madeg dados brahmana. Hup. Diam. Kowe ngerti kuwi dadi ruangmu gene kowe malah sesedokan ana ngarepanku ngono kok. Nggih. Nadyan paduka derajate ngacleplik nanging katemben menika paduka winong wong kalian Jawata. Paduka dados brahmana suci ingkang supados ambabar kawruh panunggal medharaken ngelmi panemban. Oh, lak ngono. Lah saiki kersamu piye? Nek murih wijang satala-tala sowanmu tak keparengake rada ngangsek nggih. Ngestokaken dawuh Sang Tapa. Hanjreng kang puspita rum kasilire samirana amre sekar gedung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya. Wis Anoman, saiki tak keparengake matur. Nggih. Panemban, nanging saderengipun matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun agunging samudra pangasami panemban. Ya wis ra dadi ngopo. Sernakno rasa wigih ringa-ringa. Nggih. Duh Sang Tapa, estunipun anggen kula sowan menika namung kepengin sanget badhe purwita suwita dhateng Sang Tapa. Nadyanto kula namung dipun dadosaken jurudang, juru pengangsu kula namung nderek sendika. Sauger dipun tampi pasuwitan kula Sang Tapa. Oh ngono. Neng apa kira-kira wis tok pikir luwih dhisik kok kowe kepengin dadi cantrike Sabdawala iki piye? Merga ngene, aku iki nak mung wong cilik, papan dunungku kuwi mung ana gunung. Adoh ratu tur nyanding watu, mangane ya mung saenenge, lawuhe ya mung sakwujud-wujute. Kadang kala nek karindhok siji ya di ublek engko dipara 18. Apa kira-kira kowe ora gela, ora kuciwa nek melu aku? Nggih kula menika sampun kulina nedha kirang boga. Oh ya syukur nek ngono. Nek wis kulina ya syukur. Dadi kahanan apa wae wis siap. Kowe kepengin suwita tenan? Ya, nggih saestu Sang Tapa. Lah, yen kowe pengen suwita tenan coba aku tak takon. Sangune wong suwita kuwi apa? Nggih. Sangunipun wonten gangsal. Ana 5 apa wae? Sangunipun menika wonten guna, sarana, sekti, wani lan nurut. Wih. Guna, sarana, sekti, wani lan nurut. Tegese guna apa? Aja ngadi-adi, lamun pinuju digunakake Sang Guru Nadi. Apik. Nek sarana apa? Yen ketrima kasektene aja semangkean, aja sumongah. Ya, bener. Sekti apa? Yen pinercaya aja mingkuh, wani tangguh saking baya pekewuh nurut menawi dinuta bapa guru ora kena ngresula. Wih. Jan lantip tenan kowe Senggono. Lantip kaya sak ora-orane kowe iki munyuk kethek iya to. Menungso mbiyen jare saka kethek malane le mikir iso lantip kaya ngono, madhep marep mantep. Yen ngono kowe tenanan mantep dadi siswaku. Nggih, mapan menika ingkang sampun dados anteping manah saha ideping tekad kula Sang Tapa. Ya. Ning yen kowe meguru karo aku iki apa ora jenenge kebo nusu gudel? Mboten. Kula nyusu napa mawon remen. Karepe piye karepe? Kula napa-napa nggih purun. Kambing oke. Sapi oke. Gudel apa meneh? Genjik. Genjik barang. Nggih, sauger kebonipun nika purun nusoni kula gelem. Genjike purun nusoni kula gelem. Angger diseseli gelem. Jo. Yen pancen wis mantep dadi muridku oke. Sak kamat-kamat sak gaduk-gaduk laku wantok waton kowe gelem nampa karo kasunyatan aku ora kabotan ning janji. Mapanku iki ya mung ana ning pucuke gunung piye? Kowe ora apa-apa tenan. Nggih, Sang Tapa kula kantun nderek ya. Yen ngono Anoman saiki wis dadi siswaku. Ning ngene, rehnen kowe saiki wis dadi siswaku mestine banjur kowe arep takon babakan ngilmu, bener ora? Nggih. Mestinipun mekaten. Lah rak ngono. Antasena lak ya ngono to? Kowe durung suwe dadi siswaku ning kowe urung tau takon bab ngilmu iki piye Antasena? Ora, nek aku ora. Aku cukup melu krungu wis remasuk cah cerdas padake. Wis dipenake aku ngrungokke langsung masuk. Cara Pentium iki Pentium 19 utekku. Duh. Gleleng. Ya. Ya ning kene mengko bab babar ngilmu panunggal utawa alam-alaman mengko golek wektu. Wektune sing mirunggan. Jalaran yen nglembug babakan ngilmu iki nuruti ngomongke ngilmu ra ana enteke. Wong lanang iki diam-diam ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi iso ngentekke pirang-pirang wektu. Wis mengko bengi wae karo jagongan, mengko bengi sisan karo golek bakmi. Tur meneh dasare pertapan Gebang Sore bakal arep ana dayuh. Bebasan namung sak kedheping netra, kabyawara kondhang ngumandhang ngebaki jagat raya bilih sang pertapan. Wonten ing pertapan Gebang Sore menika wonten pendhita mbabar kawruh panunggal peparab Begawan Sabdawala. Datana memokal mila lajeng kathah para kawula ingkang nandhang kasangsaya nandhang papa lajeng sami nyuwun pitulungan nyuwun berkah dhateng Sang Tapa. Anoman kowe ning mburi survei dhisik nggih. Sendika. Antasena mburi kowe. Nggih. Wah, ngerti le teko ayu mulane kok Anoman kon mlebu. Lah iya. Ora lidok ujare wong adaplok banjur ana dayuh tenan ora. Nggih, mangke riyin menika kok wonten piyayi putri nanging saderengipun kula ngaturaken pambagya sami wilujeng to Nyai. Inggih, ngestunipun, pangestunipun mangkih widodo bekti kula kunjung nggih. Nggih pun kula tampi dawah sami-sami. Matur nuwun, matur nuwun. Nanging boten sah basa kalian kula panemban. Weluh. Nek kersamu ngono ya wis aku ora basa. Lah sampean ki sapa jenenge? Inggih. Nami kula pun Wahyu. Dene pakaryan kula menika dados waranggono utawi sinden. Oh. Wahyu. Anu, daleme pundi daleme? Nggih wonten rebah mriki kemawon, caket mawon caket. Oh, Wahyu biasane dadi sinden. Bojone? Nggih. Bojo kula menika dalang. Iki kersamu arep piye? Kok iso tekan kene? Karepmu arep ngopo? Nggih. Kula mboten badhe menapa-napa. Kula namung badhe curhat panemban. Oh, arep curhat. Curhat apa? Nggih. Sasuwene kula menika nyinden pirang-pirang panggenan menika. Bojo kula menika nggih mboten nate wangsul. Basan kula menika kepanggih kalian bojo kula menika wonten griya. Kula kok nemu pas ngumbah-umbah kathoke niku wonten foto. Fotone nggih wong wedok ayu, mongko nggih anune gedhe tenan niku. Basan tak buka HP-ne menika. Apa meneh ngen menika ngen napa IG menika. Nika sing dipun love-love niku dipencet nunun love menika sik ayu-ayu wong Jepang-Jepang menika. Jane kurang apa to aku anggen aku kula niku ajeng suwita kalian garwa kula menika kurang napa? Bojomu kuwi. Oh jane wong lanang ki ya ngono kuwi ki jane ki tresno napa mboten kalih kula menika jane tresno napa mboten. Lah wong wedok ki jak kowe biasane sok masake apa ora? Nggih. Nggih masake namung nggih saanane. Apa? Nggih watu. Ayo wong lanang kei watu ra waton. Masake gaweke wedang. Nggih kula nggih sok damelke wedang. Pahit apa legi? Nggih kula campuri uyah. Ayo mulane wong lanang ora betah. Nek piye carane nek dadi mbok waranggana, mbok bengi repot. Nek garwane iki pengen apa, butuhe apa, wong lanang ki seneng diprajake. Dadi gaweke wedang, isuk-isuk tetep gaweke wedang. Godhoke banyu nggo siram. Monggo Mas, sampun dados menika pun siap nek menawi ajeng siram monggo. Nggih karep kula nggih ngoten. Nek angger kula ngejak niku puniki pun cumawis, monggo siram Mas, monggo siram niku kula malah ditarik ngaten nika lho. Gedhek wae cengele. Karep kula niku nggih saged rukun ngaten ya ora apa-apa. Wong wedok kuwi kudu sabar. Nek wis duwe bojo ngono kuwi wong wedok sing dibutuhke iki dongane, pengestune. Wis wong lanang iki wis abot pikirane iki pirang-pirang. Piye carane ben nguripi bojoku, nguripi anakku. Dadi nek saisa-isane wong wedok ya memberikan doa sing saapik-apike nggo wong lanang. Nggih karep kula ngaten. Nek kok sing dilek niku malah sik nika-nika-nika lho. Mongko ning nggon HP-ne niku nggih wonten tulisane telepon ping bola-bali ping 12 napa ping 24 niku tulisane Wasito. Basan kula tampa kok halo ngaten niku. Oh jenengi wong lanang. Nggih. Jenengi Wasitone sing nampa kok wong wedok ngaten niku. Wis di ngapura wong lanang yo encen ana masa-masane ngono kuwi. Ana masane puber kedua, puber ketiga ngono kuwi. Ning sing jane sing ditresnani tenan ki ya bojone dhewe. Kuwi wis diterima-terimake wae. Engko ana fasene ilang kaya ngono kuwi wis sing di madhep marep mantep marang bojone dhewe. Terus kula kudah pripun? Apa kula golek liyane yo an? Aja. Wis siji kuwi karang dalang ki abot nemoni wong ayu-ayu sinden pirang-pirang. Ning nek isih gemati kuwi wis apik. Nggih, panembahan matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun maringi kawruh dhateng kula. Ya wis sing apik. Wis disabar-sabarke dadi wong wedok pancen kudu kuat kaya ngono kuwi. Atine ditata, pikirane ditata, aja nganti bad mood. Waduh. Kok bad mood bareng? Bad mood menika menapa? Mute elek, rasane elek ngono kuwi. Soale wong wedok kuwi dongane mandi. Oh ngaten nggih. Iya. Dongane kudu sing apik-apik, nggo wong lanang dongake sing apik-apik. Ben kok le kerja mulih ngono kuwi rasane diprajake ngono kuwi seneng. Wis mesra-mesra. Nggih, ngaten nggih. Kula tak nglakoni napa ingkang sampun pangandikan panjenengan ajeng kula estuaken Panembahan. Ya. Niki kula wonten anu arta menika saking limbukan kala wingi. Wonten saweran menika menika kangge panjenengan. Ora-ora. Anakmu pira? 3. Ya wis ki nggo anakmu ora, aku ora butuh kaya ngono kuwi. Aku sak derma nglakoni wis kowe mulya kuwi dibagi nggo anakmu. Nun nggih matur sembah nuwun Panembahan. Sembah nuwun nggih Panembahan. Nuwun. Ya. Sinten menika? Nggih, nami kula pun Maryono. Oh, Maryono. Iki tekan kene arep ngopo Maryono? Nggih, kula nyuwun laris. Anggenipun kula mayang, syukur-syukur kula nggih kepengin dados anggenipun kula nyalon menika. Nyalon napa? Nggih kula pengin dados dukuh. Wis dadi dalang ya pengen dadi dukuh. Lah nggih mboten napa-napa. Oh, dalang kondang entus Susmono menika dados bupati, kula nggih pengen dados dukuh ngaten. Angel. Nggih ora ana sing mustahil, kabeh iso dilakoni. Nek njaluk laris kuwi pancene angel, kabeh kudu nganggo srana. Srananipun menapa? Sranane ya kuwi ya prihatin. Didalangi prihatin kuwi ora mung poso, ora mung kungkum, ora mung apa wae nglakoni prihatin sing cara spiritual. Lah prihatinipun prihatin menapa? Ya akeh. Kaya dene golek-goleki ning YouTube. Wah, golek inspirasi kuwi ya penting. Oh, lak ngoten. Kula nggih sok golek inspirasi niku. Lah inspirasimu apa? Nggih sing indah-indah niku. Nggih aplikasi-aplikasi menika. Aplikasi apa? Wonten aplikasi. Aplikasi sing landhep banget niku. Aplikasi kok landhep banget ya. Aplikasi apa kok landhep banget? Niku naminipun melicet. Aplikasi landhep, aplikasi melicet terang ngawur ora. Nggih niki karep kula niku pengen dados kondang, ya kondang kuwi angel jenenge Wahyu kuwi. Wahyu niku bojo kula niku. Ayo Wahyu kuwi angel. Wahyu kuwi ra mesti. Masyarakat kuwi iso seneng sing jenenge dalang iki, dalang iki, dalang iki. Kuwi ya mergo prentuling ati dhewe-dhewe. Terus carane ben iso ditresnani masyarakat pripun? Wah. Lah niku carane ditresnani masyarakat kuwi ya kudu tanggap. Kudu nresnani masyarakat. Carane kuwi arep dadi dukuh. Kuwi ora kok mung kudu duwe bondo kuwi aja mung kuwi. Ning piye carane kudu gelem ning ngarep dhewe. Sigap nek ana kebutuhan-kebutuhan apa masyarakate dirungokke. Dadi kudu gelem mengisor. Kudu gelem ndelok masyarakate kaya ngapa. Ora mung karepe dhewe gleleng dumeh dadi dukuh. Njuk apa-apa waton njupuk dhuwur dipek dhewe. Ngono kuwi aja nganti kaya ngono kuwi. Apa meneh entuk duit akeh nanggap campur sari nyaweri. Wah, wis kuwi contoh sing ora apik. Nyaweri kuwi apik ning nek duwite bener. Apike ya dienggo kaya ngene iki, misale digelarke wayang ngene iki. Nyawer sinden kuwi. Ha nggih padha mawon niku nggih nyawer ya beda. Nek nggon wayang ngene iki nganggone iki prihatin. Nah, kuwi ndongake ana dongane. Dadi apa sing didongake direwangi melek sewengi ya, kuwi rada beda. Ngaten nggih, nggih. Dadine kowe ya kudu prihatine ora mung prihatin bab spiritual, tapi ya prihatin bab mikir karo golek kawruh. Oh nggih ngaten panembahan nggih. Berarti kula nggih ajeng mundhakaken dawuhipun panjenengan nggih. Ya wis kuwi wae. Niki kula namung ngonten gula teh menika saged napa mboten? Rasah-rasah. Aku iki mung dadi dalan. Aku kaya ngene iki ora mergo awakku dhewe. Aku iso ngandani ngene iki mergo aku mung lagi dadi dalane sing gawe urip, dilalah kersaning sing gawe urip, aku iso ngandani kaya ngene iki, aku iso marekake, aku iso ngopo-ngopo. Ning janjane kuwi mergo kapercayaane dhewe-dhewe. Oh ngaten nggih, nggih. Yen ngaten nggih kula matur sembah nuwun, kula nyuwun pamit nggih panembahan. Kula nuwun. Belum enang manemban meluh. Iki kok ana wong piye iki le ngomong ki kepiye? Wilujeng wilujeng enjang. Wilujeng enjang manemban. Iki kowe kenapa? Apa ngene iki mbok nganggo iki ngopo-ngopo? Lah kowe ilatmu kenapa kok miring-miring? Nggih niki kula mboten ngekeh megange ngopo kok lageng-ageng iki pangembang. Kula nyuwun dipun marekake piye niki carane niki kula saged kados wingi uni. Jenengmu sapa? Nggih, kula Anting. Anting Lambang. C. Apa sing marake kowe iso dadi kaya ngono kuwi to, Ting? Kok lambemu iso menyor-monyor kaya ngono kuwi, ilatmu iso miring ngono kuwi sebabe apa? Nggih. Ngapuntene, kula menika nek wayangan nika sok tiktokan. Terus velocity ngeten ngeten, terus ilate karo ngaten niku. Dilala niku. Kula niku nek wayangan niku mesti ngantuk. Dados kula mangap. Pas mangap ilat kula ngancing. Mulane nek wayangan iki ya piye carane melek ya melek kok. Malah turu. Malah tiktokan. Dadi ngancing kaya ngono. Ya ngapunten iki karep kula niku nggih ben piye ngaten niku up to date. Api nggih dados ngaten niku terus pundi niki panembahan nyuwun nyuwun sembuh nyuwun mari. Ya, kene maju sithik kene. Nggih. Ya. Niki ajeng dipepekne niki lho. Ya wis meneng wae. Ning niki netes tekan nggon grono kula. Grono ki apa? Iso ngomong grono ki apa? Grono ki untu. Apa ting grono ting? Grono kok untu? Untu ki waja. Grono ki Irung. Lah kula niku mikire grono niku untu e. Ha niki anune niku netes tekan nggen untu kula. Ning mari ora? Nggih mari. Nah, sing penting wis mari, seneng to wis iso nyanyi meneh. Nggih, matur sembah nuwun nggih Panembahan. Niki kula kedah bayar mboten. Sebabe kula niku anu manten anyaran. Kebutuhane kula niku nggih kathah. Kula mboten nonton napa-napa niku pripun? Upami anu mawon benjang panjenengan nyambat kula menawi wonten acara-acara mboten napa-napa. Ora wis ora. Aku sak derma nglakoni wis iso mari kowe iso nyambut gawe meneh aku melu seneng nggih matur sembah nuwun nggih Panembahan. Matur sembah nuwun Panembahan. Sapa iki? Nggih. Mantepangke nami kula Tusiluk. Kok kaya lagi krungu iki? Tusiya apa Tusiluk? Niku mergane kula niku nggih laire wonten Siluk. Dadose nami kula Tusiluk. Sikilmu kenapa Tusiluk? Nggih ngapunten e. Niki kula sikile niku lempoh. Mboten saged jumeneng malih niki kula namung saged ngesot niku Panembahan. Lah kok mung ngesot ki apa sebabe? Jalarane apa? Nggih. Sebagai laki-laki sejati kula menika sok sengit karo bocah-bocah sing senengane do ngawur. Sok senengane jarak ning matane petita-petiti. Wah, anggere petita-petiti ngono kuwi, wah langsung tak candak tali gocine tewu. Teng teng dlosor ngono kuwi. Kok ngono kuwi ngopo dadak ngono? Lah ya kula niku sok mangkel. Bocah kok petita-petiti gayang tenan kok ngono kuwi. Waru wong tuwa wani. Nganti ra ono bocah tak goleki meneh. Ndi ana bocah wani petita-petiti, langsung tak candak tali gocine tewu teng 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 dlasar. Ning dina bacute dina ping 3 apa ping 4 nika wonten bocah niku pun kula tewu kula teng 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 malah gentaran kula lenjeng kelit dlasar kula sing dlangsar Panembahan. Wah, ayo kuwi. Kuwi sing rapik. Jane bocah-bocah ki ra ono klerune ning ngopo kok mbok tewu ngono kuwi. Kok mbok teng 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 kuwi mau. Bocah-bocah ra ono kleru ra ono apa-apa kok mbok jotosi kaya mangkono. Sing jenenge hukum kuwi ana werna telu. Ngoten nggih Panembahan. Hukum iki ana hukum alam, hukum adat, hukum karma. Lah kowe iki kena hukum karma. Mergane apa? Mergane bocah ra kleru apa-apa. Mung salah mergane mangkel karo ndelokke kowe wedi apa kepiye? Wah, ora ana apa-apa langsung mok tieng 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 dlasar. Bocah ra ono apa-apane kok. Wah, wanine mung karo bocah-bocah. Iki kena hukum sing jenenge hukum karma kuwi, mulane awakmu sing jengkelit. Nggih Panembahan kula nyuwun ngapunten niki. Kula saestu, kula pun tobat. Kula mboten badhe ngoten malih Panembahan tenan. Tenan ora? Janji, janji. Tenan ndi jenthikmu? Nah, ngene iki. Nek wis janji ngene iki, kudune kowe iso mari. Deloken mripatku. Wah. Nggih kula saged jumeneng malih Panembahan. Matur sembah nuwun. Ya, kuwi ora mergo aku. Ning mergo kowe wis gelem janji karo awakmu dhewe, ora mung waton ndelok wong gleleng banjur mbok antemi-antemi ngono kuwi. Nek kowe wis janji karo awakmu dhewe, kowe gelem sak derma, kowe gelem apik karo wong liya ya kowe bakalan mari. Nggih, matur sembah nuwun panembahan. Antasena, sawuse iki mau dayoh pirang-pirang iki kok malah dadi kerawuhan ora pangling. Iki malah kerawuhan Pendhita Durna karo Patih Harya Sengkuni. Wo, ayo diacarani. Ning rasah basa ora apa-apa, mergo wong loro kuwi ning ndi papan mesti mung arep gawe kisruh. Yo. Yen ngono mengko dhisik ora bakal nyambung paningal. Iki pendeta saka lima Begawan Durna lan Rekyana Patih Harya Sengkuni. Padha kanthi raharja rawuh ana pertapan Gebang sore kene. Oh, lole lole. Bleguduk manyor-manyor. Bulane kaya ngene wujude pendeta sing ora pakra. Karo aku ora basa kaya ngono ya, ya Sang Tapa. Praptaku ana pertapanmu kene ora ana liya. Aku ora ana alangan sawiji apa. Iya panemban. Selamet tekaku ana pertapanmu kene. Oh ya syukur. Banjur ana wigati apa? Dene sengkan-sengkan datanpa pepoyan Sang Tapa Begawan Durna rawuh ana kene. Wela. Ati-ati lewakne gondel Durna. Nek didelok wujude kaya ora sepira ning sekote jane manter kaya nyodo lanang kaya ngono kuwi. Sajake pendhita iki sekti tenan. Pun. Sampeyan mang mendel mawon nampun kuwatir. Sabdawala, tekaku ana kene sejatine diutus dening anak Prabu Duryudana. Sabab angger Prabu Duryudana mireng yen to pertapan Gebang sore kene iki ana pendhita mbabar kawruh paninggal. Ya kuwi merga kene akeh siswa kang padha mbeguru. Satemah bisa gawe anak Prabu kasengsem marang Begawan Sabdawala mula. Keparenge anak Prabu Duryudana Begawan Sabdawala bakal diboyong ana negara Ngastina. Dene wigatine kuwi bakal didadekake pujangga. Bakal didadekake karo anak Prabu Duryudana dadi gurune Kurawa. Dina iki uga aku bakal ngejak awakmu bareng sak lakuku. Yen kowe njaluk bebana apa bebanane, yen kowe njaluk pitukana apa pitukane, wis tumuli kandha sing terwaca kuwi wigatine aku teka ana kene. Iya iya Sabdawala, aku minangka seksi tama kowe bakal diangkat dadi gurune Kurawa. Nuli kowe saiki wangsulan. Sabdatama. Yo. Ngene ya Pendhita Durna lan sampeyan Rekyana Patih Harya Sengkuni. Aku ngaturke matur nuwun dene kersa rawuh ana kene lan matur nuwun dene semono kawigatene sinuwun Prabu Duryudana. Dene aku bakal diangkat dadi gurune Kurawa. Ning ngene, aku mapan ana pertapan Gebang sore iki pangajapku. Aku mung kepengin dandan-dandan tumrap kang padha kleru tumindake. Aku mung pengen ngelingke marang wong kang padha lali. Dadi aja duwe panyokra bawa yen aku iki dianggep pendhita kesdik, pendhita sing sekti. Wela. Wis rasah kakean pawadan. Bakune saiki mung kari gelem apa ora tak bayangana ing Ngastina, Ya saiki ngene wae. Renen aku karo sliramu kuwi padha-padha pendhita apa kira-kira kowe iso mbatang cangkrimanku? Nek kowe iso njawab pitakonku aku gelem tok boyong. Piye? Kowe arep takon apa? Waton sing gampang-gampang wae aku iso. Ya, pitakonku aku pendhita, kowe ya pendhita. Mula yen kowe ngerti lakuning pendhita, coba pendhita kuwi duwe watak pirang perkara? Jawaben. Waduh. Pripun iki Dek Haryo? Lah kira-kira sampean pirsa mboten? Waduh. Blas mboten ngertos kula. Lah ngaten niku sampean ngisin-ngisini kula. Wah pun man mendel mawon, mendel mawon. Saniki kula wakil walike mawon. Sabdawala, nek manut panemumu jajal kepiye? Aku tak ngrungokke. Lho. Ana wong takon genti ditakoni. Aku mung bakal nyocoke mungguh sing dadi panemumu karo panemuku kuwi kepiye? Mungguh benerku lan benermu kuwi piye? Coba nek kowe watak pendhita kuwi ana pirang perkara? Nek saka petungku watak pendhita kuwi ana 8 perkara. Walah, mbok loro wae. Wis selak limbukan kok dadak 8. Weluh. Iki pancen ana 8. Ana Niladi, ana Bojokrana, ana Merak Kecancang, ana Karangdrana, ana Gentong Umos, Mara Santun, Jali Aji, sing kaping 8 Bremana Jali. Walah akeh banget. Niladi kuwi apa Niladi? Niladi. Wong Niladi kuwi seneng laku tapa brata, seneng poso lan seneng prihatin. Bojokrana apa? Umure isih enom ning wis madeg dadi pendhita. Nek Merak Kecancang gelem temandang, gelem mejang, tapi yen mung gelem dipunjung nganggo gula teh karo rokok. Lah iki. Iki contone pendhita Durna iki berarti Merak Kecancang. Sampeyan ki mang mendel wau, Dek Yuni. Banjur saiki sing angka 4, Karangdrana. Karangdrana kuwi apa? Karangdrana. Kuwi pintere utawa sektine mergo kedayoh karo roh halus utawa sinebut pendhita prewangan. Yen Gentong Umos niku ketoke pinter ning jane bodho, pong-pong bolong ning ora ana ngilmune. Nomor 6 niku napa? Mara Santun. Mara Santun niku napa? Senengane kulak kono adol kene. Kulak kene didol kono. Sing kaping 7 Jali Aji. Kuwi sing diwulang wong murid sing lagi disenengi. Nek murite ora disenengi ora diwulang, dinengke wae. Waduh. Lah nggih nika contone pendhita Durna niku. Gelem mulang karo murid sing disenengi, syukur-syukur gelem transfer. Nika nggih. Socok. Dek Patih meneng, Dek Patih. Monggo sakmenika sik angka 8. Bremana Jali menika menapa? Bremana Jali. Pintere sumarah marang Gusti. Bener apa ora, Pendhita Durna? Waduh, kok jebul cocok. Ya iya. Padha kuwi padha karo panemuku. Jane sing padha ki apane wong nyatane ora iso jawab ngono kok. Sabdawala, saiki mung kare bangga apa nutut? Kowe nek bangga tak sembadani nutut tak rampungi. Antasena. Aja mung meneng yo yo. Yen ngono iki wis agal-agalan lakonono. Pendeta bakal tak gajul, tak tendang tenan iki. Ora. Wah. Tujune ketulungan ora apa-apa, ra masalah. Sapa iki mau? Kadosipun anting. Walah, anting bar tak marekke kok ya. Isih mesorong mari tenan. Le mari lagi ilate. Gulune isih rada wah. Rapopo. Nah iya. Mboten napa-napa nggih. Ayo, dasare aku sayang karo anting. Wis ben wae. Tujune iki mau cantrik Antasena tanggap jan. Nek bae tenan. Lah iya aku wis matur to. Ning di papan sing jenenge ana Durna karo Sengkuni. Mesti mung gawe bubrah, gawe kisruh. Mula ya terus tak gajul iki mau. Lah saiki ya wis kula nyadong dawuh, aku nyadong dawuh arep kepiye? Kula nggih jumadong dawuh panemban. Anoman lan Antasena, rehnen kowe saiki do dadi siswaku, aku njaluk gawemu. Marga Durna karo Sengkuni kae ning di papan ya mesti nggawa Kurawa. Undurna. Syukur nek kena digawe becik. Ning nek wis ra iso digawe becik, wis mangsa borong. Nanging para kawula sing mapan ana kiwa tengen pertapan Gebang Sore kene aja nganti kasempyok ing aradan. Nggih. Yen mekaten ngestokaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu panemban. Aku yo njaluk pamit ya panemban. Tak methukke Kurawa ya. Sing padha surtiti ati-ati aja ninggal duka lan prayoga. Lan gandeng wis ora ana dawuh maneh, dasare iki ya wis wancine manembah. Iki upama cara ngaratu ngono aku arep kondur ngedaton. Dawuhna para cantrik kon ngurmati aku utawa supaya ngiringi aku. Oh nggih. Ngersakake napa? Ngersakake ringan napa niki paguyuban karawitan cantrik Gebang Sore ya wis padha samapta ya. Aku paling seneng ya Ladrang Santi Mulya. Wis manut wae ya monggo. Antasena dadi murite Begawan Sabdawala. Ya Swatama, pancen mangkono. Loh, kok karo aku nranyak jangkar lan ora basa. Lah kok dadak basa iki ngopo? Nek Kurawa tak basani lumrah. Wong arep piye wae kuwi pepundhenku. Ha ning nek kowe iki sapa? Wah. Kowe wis wani mirang-mirangke wong tuaku. Anake lanang sing ora trima, kowe manuta tak tugel gulumu. Rak tenan to. Kurawa tekan kene mung arep gawe kisruh. Ya saya tak ladeni kepara tak babati wadyabalamu. Wah, leno pangendamu. Tebak dadamu luntak ludira rasah kakean sumbar maju tak untapke nyawamu. Jebul siswane Begawan Sabdawala ana munyuke barang. Kethek putih Anoman iki. Yo Kartomarmo, arat ndi Begawan Sabdawala? Tak tugele gulune kuwi sesembahanku. Anoman wae ayo nono, monyet elek. Dibantangan pecah siramu kene marganing patimu. Ayo rene. Medun munggah, medun munggah, medun munggah. Yo. Oh. Pripun nek ngoten iki? Gawa Kurawa ya wis do ora paedah kabeh. Kabeh kalah mungsuh Antasena mongko ana Anoman barang niku Bapak Durna. Gugu karepe dhewe. Ing atase Anoman ya pendhita lah kok ya. Dadi murite Sabdawala wis. Ning ngono tak pethukne Anoman. Gleleng pacakmu, gembelo sirahmu, ngendel-ndelke dupeh dadi cantrike Sabdawala. Kowe arep wani karo Pendhita Durna iki apa kira-kira wis serep nyawamu? Hai. Laduk wusmu. Waton bisa ngucap apa dikira Anoman wedi karo Pendhita Durna? Ya. Sugih kendel, bondo wani kowe. Saiki ngene wae. Kowe pancen pendhita, aku ya pendhita. Aku gelem ngalah ning waton kowe iso mbatang pitakonku. Piye? Oh. Kowe ngejak bantah, ya. Yen ngono tak ladeni. Perang cara bantah saiki apa cangkrimanmu? Ya. Aku coba takon. Sing kepisan, bantere ngungkule angin kuwi apa? Abote ngungkuli bumi kuwi apa? Dhuwur sing ngungkuli gunung kuwi apa? Akeh sing ngungkuli suket kuwi apa? Sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Wis batangen. Belah. Tiwas gleleng gene mung sepele. Kaya ngono kok ditakokke. Aja keminter kowe. Nek nyata iso wangsulana. Bantere ngungguli angin. Kuwi kecelaping cipta. Dumunung papan kang bakal jinangka. Buktine apa? Menungsa isih lungguh ana kene, nanging batine wis ana papan ingkang sinedya. Upamane aku pengen mapan ana negara Ngastina, aku mapan ana kene nanging batinku wis ning Ngastina. Bener, bener, bener. Ya lagi siji. Saiki abote ngungkuli bumi kuwi apa? Abote ngungkuli bumi. Ana sipating ibu kang mbobot jabang bayi. Wiwit nglairke, ndewasake, bodho lan pintere jabang bayi mau. Gumantung si ibu nggone nggulawentah miyang anak, ya apa ora? Wah, cocok. Saiki dhuwure ngungkuli gunung, kuwi apa? Dhuwure ngungkuli gunung. Kudanganing wong tuwa tumrap anak. Gegadang anak, digadang besok yen dewasa bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Tegese gegadanganing wong tuwa bisa kasembadan. Wah, iya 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 iya. Sabanjure akeh ngungkuli suket, kudu ra iso iki. Akeh ngungkuli suket kuwi penemune manungsa. Buktine apa? Suket siji ya mung siji. Nanging yen manungsa sayektine duwe penemu maneka warna. Waduh. Bener. Yen ngono saiki sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Yen panemuku dhisik pangan. Nah, salah. Kowe pendhita goblok. Ora waton ngucap dasarmu apa. Menyang endi wae sandang karo pangan kuwi dhisik sandangane. Nyatane apa? Nyatane bayi kae lair glegak, kae mesti wis nganggo sandangan dhisik. Yen wis nganggo sandangan banjur njaluk banyu susu ibune, ya ora? Nek ngono leh ndelok mung kanthi cara lair ora nganggo batin. Lho kok iso? Buktine apa? Ana wanita bobot 4 sasi, gedene 7 sasi. Kepengen wangan woh-wohan utawa tembunge kuwi jenenge nyidam. Tata lair kuwi sing njaluk wong tuwa utawa sing ngandhut. Nanging sejatine kuwi sing njaluk jabang bayi sing dikandhut, bener apa ora? Berarti dhisik endi? Sandang karo pangan. Waduh. Bener kuwi Anoman. Mergo bojone kuwi dudu wong. Ya seneng ngono, Dek Patih. Iki aku wis rada wirang iki. Aku kudu piye? Ben adil. Saiki genti aku sing takon. Yoh, takon apa tak batange? Sundul malah jinjit apa? Aduh. Dek Juni. Sundul, sundul malah jinjit ki apa? Sundul malah jinjit. Napa kula nggih mboten ngertos niku? Aku ora ngerti Anoman. Sundul malah jinjit apa? Pocongan midak telek. Kok iso? Kok iso pocongan midak telek kuwi piye? Pocongan kuwi biasane sundul. Ning sapa wae nek midak telek mesti bakal jinjit. Jajalen nek ra percaya. Oh iya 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 iya. Nomor 1 salah. Nomor 2 saya tak takoni. Apa? Nek ana telek jaran ning ngarepmu. Kowe milih lunga apa mbok depi? Nek ana telek jaran, kok dadak jaran? Nek ana telek jaran ning ngarepku, tak tinggal lunga apa tak depi? Ya tak tinggal lunga wong ya mambu. Rak. Mok tinggal lunga mesti kuwi arep njupuk piring. Wasem. Yen kono tak depi. Berarti kowe ora gelem nggo liyane arep mbok pek dhewe teleke. Wah, bajindul. Aku takon telu wae keri dhewe. Keri dhewe apa? Turangga Nyuwandana tumurun semedi kuwi karepe apa? Lho. Apa kuwi? Kowe iso mbabar apa ora? Turangga kuwi apa? Turangga cetha jaran. Nyuwandana. Nyuwandana kuwi nunggang, nunggang jaran. Ah, jatilan, jatilan kuwi. Tumurun apa? Tumurun medun, medun. Semedi. Semedi kuwi nikmatmu banget. Tegese nikmat krasa. Banjur tegese apa? Nunggang jaran krasa penak. Ah, nunggang jaran krasa penake. Nah, iso to aku? Gene gampang, gene gampang. Sepele wi pitakonmu. Sepele. Ning niku jagongan, jogangan niku sampeyan makne gondel. Jogangan. Jagongan apa jagongan? Jagongan bayan apa piye? Jogangan pripun, Dek? Ya mang takon Anoman niku. Apa sing kono? Kuwi dedongengan nalika kowe goleki sedulurmu Sucitra. Nanging kepambeng segara. Mongko kowe ora iso mabur. Banjur kowe prasopo sapa sing bisa nulungi yen sipate priya arep tok aku sedulur Sinarawedi. Yen sipate putri arep tok pek bojo. Wusana banjur ana jaran sembrani teko. Tetegarmu mendak-mendak ning ngarepmu. Kowe tanggap sasmita, jaran banjur tok tumpaki. Saksuwening mabur sing ana mung rasa kepenak karo kepenak ah uh ah uh. Rikating carita. Si jaran banjur anak-anak Aswatama saka lingganing tembung Haswa Suta Utama, Haswa jaran suta anak utawa becik. Nadyan Swatama kae sipating menungsa, anak pendhita nanging patutan karo jaran. Wah, langina karo aku idoni kowe. Kurang ajar Anoman. Arep nganggo cara kepiye? Sampean ora bakal bisa ngendih marang Begawan Sabdawala. Niki mawon mungsuh karo cantrik-cantrike kaya ngene rasane. Aduh. Aduh, madul-madul kabeh. Terus pripun niki? Pun, Dik. Kula arep gawe karti sampeka. Gawe rekodaya napa malih? Oh ya gagal. Gagal maning son, gagal maning. Dik, kula ngerti, Dik. Kula ngerti. Niki mau kula tingali ngangge netra batin. Tata gelar pendhita niku inggih Begawan Sabdawala, nanging nitik saking coreke nika genah Petruk kantong bolong nika. Heh. Napa nggih? Petruk. Petruk kantong bolong. Lah nggih. Kula rak wujude ora pokro to. Lah terus kersane perkara niki kontol diaturke blekok. Kula arep ning Amarta. Kula arep wadul kalih para Pandhawa. Nek nganti Petruk wis wani madeg dadi pandhita, niku tegese ya wis wani gawe kuceping para Pandhawa. Nah, Pandhawa mesti bakal padha muntap kabeh. Petruk terus dipateni. Wah, kok ketoke le gampang men. Ning prakteke mbuh lho iki. Merga Petruk niku punakawane Pandhawa. Pun to. Sampeyan nang percaya kalih kula, Dek Juni. Kurawa nika samentara kon mundur dhisik. Kula tak ten Ngamarta. Nggih, yen ngaten monggo Kakang Dana kula nderekaken muga kasembadan. Ayo Dek Juni. Buta tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana margana. Oh. Ladalah. Bot-bote ngabot nggonku kepengin memangan nalika semono. Wanter dawuh pangandikane Rama Pukulun Bathara Guru. Aku bakal diparingi pangan. Jarene sapa kang kalebu Sukerta kuwi bakal dadi mangsane Bathara Kala. Nanging tinemune nganti tekan seprene. Saben-saben aku golek wong kang Sukerta, nadyan siji wae ora ana, malah kepara. Saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta mesti wae aku ketemu titah kang bisa maca nulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku. Nadyan klebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandha Buwana. Dalang ruwat kuwi mau sing bisa maca tulis sing ana ing saranduning badanku satemah. Aku banjur trima keplayu wedi karo dalang kuwi. Pangananku wis entek. Ning aku mau bareng sowan ana ing ngersaning Ibu Bathari Durga, banjur didunungake diparingi pepadang. Jarene mapan ana ing pertapan Gebang Sore ana pendhita kesdik peparap Begawan Sabdawala. Nadyan ora kelebu wong Sukerta nanging kuwi wong kang murang tata, wong kang nerak pepacuh nerjang angger-angger. Merga pendhita kuwi mau pertapane kang kanggo mangasrama pepasrene wani memba nyembari marang kayangan Suralaya. Mula aku supaya kon giri godaya tak upayake, tak upyake pertapan kebang sore janji ora gelem tak endake. Tadi pangane Bathara Kala. Sak dulita mel mel den Ndara Janaka. Kula niki jane bingung dikanthi Ndara Arjuna niki ajeng dijak ten pundi to Ndara? Kakang Badranaya, marmane aku hanggung hangayam-ayaming wana sejatine kejaba lelana brata nanging uga mundi dawuhe Kaka Prabu Puntadewa kang supaya ngupadi pusaka Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada kang nalika semana murca kakang nanging kejaba saka kuwi aku uga nyandhang kanugrahan wahyuning katentreman kang bakal tumurun ing Madyapada kakang. Larak ngaten dadi kula dijak dikani niku yen jluntrunging cetha kula rak le ngetutke nggih mboten tidha-tidha. Lan bab Ndara badhe nggayuh wahyu niku ngaten. Wahyu niku ing pangudi ingkang sinartan manteping rasa tumemening tumindak. Mula sing mantep ideping tekad kang sarta kandel kumandeling kapercayan kanthi atetekan ati suci pepayung budi rahayu yen diesthi kanthi saestu tartemtu badhe kasembadan den. Lan bab icaling Kyai Jimat Jamus Kalimasada niku saking pamawas kula kok badhe wonten gandheng cenengipun kalian kanugrahan ingkang badhe tumedhak mangke den. Soroting pandam sumula madangi jroning pasar Kakang, yen mangkono ayo digelak lakune daya-daya kasembadan ingkang ginayuh kakang. Layak to layak. Papan dunungku panas perbawane. Jebul ana titah ingkang wani mlebu ana alas kene. Mengko dhisik teko iki ana wujuding Sardula bisa tata jalma. Ah, parenging dewa. Nadyan wujudku kewan macan nanging aku bisa tata jalma lan jenengku Sima Prajana. Wong bagus. Aja mati tanpa aran. Sapa sing dadi jenengmu? Kekasihku Raden Arjuna ya Raden Janaka. Raden Arjuna. Wani mlebu alas kene tegese kowe dadi mangsaku. Ayo manuta dadi panganku, tak sesep-sesep getihmu. Swarga ginawe ayu yen pancen bisa panganan Arjuna. Nanging malah kepara ana Sardula untapke nyawa. Alah dalah rimah-rimah untal malang. Ngamarta hastuta hastuti sumrup nitya parayodya pukulun sarawuh paduka keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti konjuk wonten sandhep pepadhanipun pukulun Kamajaya. Hongilahing sekaring bawana langgeng iya Yayi. Sayekti andadekake suka gembira tiasing pun Kakang. Amung pangestu ulun tumrapa marang kita Yayi. Dahat kalingga murda kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paring pangestawanipun Kakang Pukulun. Rama Pukulun Ismaya ingkang putra ngaturaken sumungkeming pangabekti konjuk Rama Ismaya. Iya Kamajaya anakku tak tampa. Pangestuku tampanana. Inggih. Sanget anggen kula mundi. Truk elok tenan ya Bapak. Bathara Kamajaya iki nek karo bapak ngajeni kaya ngono. Ayo merga Pukulun Kamajaya kuwi pancen putrane Bapak Semar. Haning padha-padha putrane anak Semar ning kok beda ya. Kono bagus ning awake dhewe remuk kaya ngene. Ayo mbok menawa cithakane beda dadine ya. Yayi Arjuna. Ayo kaget dene ulun mrepeki marang Siadi. Ulun bombong marang kita. Dene jeneng kita nyatane bisa uwal lan lulus saka pacoban. Nyatane ulun membo dadi sardula iki mau yektine mung nggiri godha marang Siadi. Duh Pukulun. Kekilapan menapa mestinipun Kakang Pukulun sampun pirsa dhateng mobah musik ing manah lan sedya kula. Iya Yayi Arjuna. Kejaba kita lelana brata nedya nggayuh kanugrahan wahyuning katentreman kang bakal tumurun nanging kita uga ngupadi murcaning pusaka jimat jamus kalimasada. Yayi aja sumelang. Iki ana marga prayoga kita kalenggahan iki njujuka pertapan Gebang Sore. Ing kono ana pandhita kang babar kawruh panunggal peparab Begawan Sabdawala ya kanthi sarana kita Puruhita. Napak padha marang pendhita iku lan mbok menawa ing kono uga bakal dadi srana ketemune pusaka Ngamarta Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada Yayi. Nuwun inggih ngaturaken gunging panuwun Kakang Bathara. Ya Yayi, kang mangkono ulun kundur makayangan nggih sembah kula umiring jengkar paduka Pukulun Rama Ismaya ingkang putra nyuwun pamit. Ya Kamajaya ingkang ati-ati. Semar. Kabeh wis padha budal. Mongko arep do sowan ning pertapan Gebang Sore. Ning kok rasaku ora kepenak ya. Mergo nek aku budal sowan ning pertapan Gebang Sore iku mesti wae banjur kewiyak wadi iki. Wis sawetara aku tak ndelik dhisik wae. Sumubang yang haruna kadinetrane anggora sabdaning kukila ring kanikara saketar sing pinipanca pepetoking ayam wana. Manguwuhing papagan Koko Prabu jimat pepundhen bingahing manah kula tanpa pepindhan inggih rawuhipun Koko Prabu saking panduganing ingkang rayi namung paduka Koko Prabu ingkang saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula Koko Prabu. Inggih Yayi, lajeng cumadong dawuh wonten wigatosing kersa ingkang kados pundi lan menapa ta ingkang dadosaken duhkitaning galih Yayi? Koko Prabu, persasat negari Ngamarta menika peteng dedet leliwengan pindha bangun kesaputing lebu labet lampuk sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggahan mangke pusaka Kyai Jimat Jamus Kalimasada ical Koko Prabu. Mongko katemben kemawon ingkang rayi nampi wangsiting Jawata bilih kalenggahan menika ripaduka sakadang kedah anggayuh wahyuning katentreman ingkang badhe tumurun ing madyapada. Nanging badhe kados pundi anggen kula sakadang badhe anggayuh menawi kasunyatanipun pusaka negari Ngamarta Kyai Jimat Jamus Kalimasada menika malah ical menika Koko Prabu. Jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat. Samendang sampun boten badhe karempet sabdanipun Yayi Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca mila. Ingkang raka ing Dwarawati ing mangke ugi boten badhe swaling kayun. Tartemtu badhe mbudidaya. Wah, Slendhang Kresna kakangku, kalenggahan iki negara Ngamarta lagi ketaman pepeteng merga ilange Jimat Kalimasada. Ewa semono Slendhang kakangku. Sing jarine saguh dadi kusire Pandhawa malah enak-enak ora enggal rawuh ana ing negara Ngamarta. Banjur tanggung jawabmu kuwi ana ngendi? Lah, rak apa to? Dadi glethek petale nutuh kelawan pun kakang to, Sena. Pun kakang iki ana Ndorowati uga dadi pangayomaning para kawula sak negara. Dadi upama pun kakang iki semurandhat nggone minangkani pamundhute Yayi Punta sak kadang, kuwi mbok menawa negara Ndorowati mestine isih ana sawenehing bab ingkang kudu dirampungke. Mbah, mbuh ra idep. Ngertine Werkudara Kresna kakangku kuwi dadi kusire Pandhawa, mula bali lan orane Jimat Kalimasada ngertiku ya saka slitheng Kresna kakangku. Ya ya Werkudara. Kabeh mesti bakal dibudidaya. Yen ngono, Yayi Punta, yen saking pemanggih kula badhe tumuruning kanugrahan wahyuning katentreman menika, mbok menawi ing mangke wonten sambet rapetipun kalian icalipun pustaka Jamus Kalimasada. Eca denira imbal wacana dadak sakala praptaning Pendeta Durna. menika Bapak Durna ingkang rawuh ngaturaken pangabekti Bapak. Oh, lole lole. Inggih, Ngger. Kula tampi dawah sami-sami, Paman Durna. Ngaturaken pambagya sami wilujeng. Oh, inggih pamusinipun Angger Kresna. Wilujeng lampah kula. Mbah Durna bapakku, basaku bektiku katur. Werkudara anakku tak tampa. Bapa, esmu sumengko lajeng wonten wigatos sing kersa menapa? Ger. Praptanipun ingkang bapa namung badhe munjuk atur bilih kalenggan menika mapan wonten ing pertapan Gebang sore menika wonten pendhita babar kawruh panunggal peparab Begawan Sabdawala. Oh, piyambakipun menika sekti sanget, waskita sanget. Mila lajeng kathah seswanipun, nanging emane Begawan Sabdawala menika umuk sesongaran sanget pamer. Dupeh lagi dadi pendhita winong wong Jawata, pun wani adol gendung. Nyatane sareng kula menika mbuktekaken piyambak malah Sabdawala menika wani mirang-mirangke kula. Lah menika, Ngger. Nggih, lajeng sambet rapetipun menapa dene Bapak Durna ngendika bab pendhita menika dhateng kula? Oh, tentu wonten hal yang berkesinambungan. Ngger, kula menika mboten trimah. Kula mboten trimah sareng kula wigatosaken kanthi premana. Jebul pendhita sing ngaku Begawan Sabdawala menika nyatanipun jebul namung abdi paduka pun Petruk kantong bolong. Werkudara, kowe muridku sing tak tresnani. Wong tuamu aku diwirang-wirangke dening padha-padha pendhita. Sing nyatane kuwi mung dapure Petruk. Piye rasamu? Kowe do ora iso mbelani karo bapak. Oh, aja takon. Wah, rasa kesuwen ayo mangkat. Antasena bungah sing tanpa upama, dene ing ngatasé aku mung pendhita gunung ning iki Raden Arjuna malah rawuh. Ayo lumrah, wong nyatane sampean lagi dadi pendhita sing sekti, wong aku dhewe nyatane ya dadi cantrikmu, apa meneh Paman Arjuna iki ngendi papan ana pendhita ampuh mesti disuwitani. Ya wis coba tak takonane. Mengko dhisik Raden Janaka wis sawetara rawuh ana mapan ana pertapanku kene. Saiki malah nyembah sesedokan karo aku. Apa kepengin dadi siswaku? Nggih kasinggihan Sang Maha Wiku. Arjuna kepengin sanget Purwita dados siswa paduka. Mugi keparenga nampi. Yoh. Tak tampa. Tak tampa ning ndelik ana mburi. Merga bar iki bakal ana dhayoh meneh. Sawangen ketoke wi pendhita ning kuwi jane Petruk. Malah anakmu Antasena dadi cantrike lho, langsung lungguh ning kono. Kuwi wis pro kono. Edan Antasena mah dadi cantrike pendhita ora pokro. Ya ben. Aku saiki seneng melu kene. Penak melu kene. Piye? Apa penake? Ayo jumbuh. Bayare lumayan. Ayo. Mbok menawa Durna kae mau ora trima njur banjur wadul kaya ngono ning piye iki? Raden Werkudara iki bapakmu to? Ayo arep bapakku nyatane malah mbelani wong salah. Wis ngene wae. Bapak nek ora trima aja tok gawe lara. Nah iki mengko tok wirang-wirangke wae ya, gampang. Tak jake rembukan apik-apik dhisik. Raden Werkudara kok rawuh rene arep dadi siswaku napa dos pundi? Wah, aku ra sudi dadi muridmu. Ngopo aku tuh dadi muridmu? Kowe pendhita sing gawe wirange Durna bapakku. Kowe ya wis gawe kuceming para Pandhawa. Werkudara, rasa kesuwen ger. Wis kek bras pres bras pres. Wis 3:30, pateni langsung pateni. Wah, pendhita murang tata tak jangkae lah. Aku ora rumangsa gawe ala karo kowe. Ya, mandya sabdaku lempoh kowe Werkudara. Kowe pasang walat. Ah, aku malah mbok kae lempoh kaya ngene. Aduh, piye Durna bapakku? Aku lempoh tambah nono. Aduh, aku ora iso. Cuy. Bunto aji kakangku, Kresna kakangku, aku tulungono. Ora iso mundur, ora iso maju iki. Rekane arep mbelani Durna bapakku malah digawe lempoh kaya ngene. Rasakno. Rasakno saiki ngono salahe mbelani Durna. Wah, Antasena cah gendeng. Rene tak suwek lambemu. Ah, suweken kono. Wis kon nambani Pakdhe Kresna kae. Wah, Kresna tambanono. Werkudara, nek kowe pengen mari kowe njaluk pangapura karo Begawan Sabdawala. Wis to, manuta marang pun Kakang. Njaluk ngapura. Iya, Yayi. Nyuwun pangapura marang Sang Maha Wiku. Wah ya panembahan aku rumangsa luput, aku nyuwun pangapura, aku njaluk mari. Yoh, reh ning wis ngrumangsani luput adile ya mung di ngapura. Lan kowe mari ya Werkudara. Mari, matur nuwun Begawan Sabdawala. Ngandel ora? Mari to kowe Werkudara. Mula sesuk meneh ki aja gampang nampa wadul. Lah saiki Paman Durna malah trima oncat to. Iya, banjur saiki prayogane piye? Nggih Koko Prabu, sakmenika lajeng kados pundi? Yayi nuwun sewu. Anggenipun mirsani pendhita menika ngangge permana batin lan monggo. Kita sakmenika lenggah ngandhap lan malah nyembah dhateng Begawan Sabdawala menika, Yayi. Lan kita Kresna. Kita aja nganti padha kaget lamun ingkang ngemongi Petruk lan supaya madeg brahmana peparab Begawan Sabdawala iku ulun ingkang dawuh lan ulun ingkang ngemongi jagate. Mula mboyasen jeneng mokal lamun kahanane Begawan Sabdawala pancen ya mengkono mau. Lan jeneng kita aja padha kaget lamun jamus kalimasada kuwi murca. Pancene sawetara ulun ingkang mundhut kejaba kanggo pikuwating si Petruk nggone madeg pendhita, nanging uga kanggo nyoba marang jeneng kita kabeh nggone padha nggayuh tumuruning kanugrahan. Ngger, rehne jeneng kita kabeh wis pundhat bisa kalih saka pacoban tumuli pustaka jamus kalimasada ulun balekke marang kita punta. Lan iki kanugrahan wahyu katentreman lan wahyuning kamulyan tampanana. Ngaturaken gunging panuwun Pukulung. Iya iya Ngger, wahyu katentreman wis ulun paringake kanggo maluya kawula negara Ngamarta. Dimen padha urip kang ayem, tata titi tentrem, daya dinayan, bantu binantu, samat sinamadan, mahanani tias bagya mulya. Begawan Sabdawala lakone Petruk dadi pendhita wis purna, kita tumuli bali wujud kaya doke nguni. Jebul saestu Begawan Sabdawala jebul Petruk. Lah nggih, nanging kala wau Sabdawala pancen dimong kalian pukulun padha wenang mila nggih saestu sekti. Wah, jebul tenan. Nggih Gus nyuwun pangapunten, sios dadi murid kula napa mboten? Ora sudi. Nggih pun, niki namung kangge palambang. Nek wong cilik kados kula niki ampun disepelekke, kala mangsane nggih sok kesinungan keluwihan ngoten. Ndara Antasena kula matur nuwun. Ya Petruk, aku ya mundi dawuh pukulun padha wenang. Kowe wis dadi wakilku. Wis mbanjeli aku ben ana melu gara-gara wis saiki bali ya dadi petelku. Ngopo Bathara Kala? Wah, Siwa Semar iki pancene aku arep ngrusak pertapan Gebang Sore. Merga Begawan Sabdawala kuwi dianggep luput. Mung pertapan wae wani membo wujude kayangan. Mula Sabdawala arep tak pangan saiki. Begawan Sabdawala saiki wis ra ono. Sing ana anakku Petruk, ayo kowe gelem bali apa ora? Nek ra gelem bali aja takon dosa. Tak waca kabeh sing ana awakmu mlosoh kowe mengko. Wah, aku tak bali. Ayo Werkudara diresiki kabeh. Sampun Den, niki lampahan Petruk Pendhita utawa Petruk Dukun pun paripurna. Mila kanthi purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan lan ugi murakapi dhateng ingkang mengku gati. Inggih menika warga ing Gandu menika mugi tansah binerkahan Gusti cinaket ing kanugrahan Suradira jayaningrat lebur dening pangastuti rahayu rahayu rahayu.